Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kasugengan saha kaharjan dumateng kawula panjenengan sedaya. Mugi tansah kajiwa kasalira. Para bapak, ibu guru dalah para rawuh ingkang sinudarsana. Sumangga kawula lan panjenengan ngunjukaken puja lan puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Inggih awet sih nugroho serta berkahipun kawula lan panjenengan sami saged makempal wontenipun adicara tedhak sinten Dik Raden Mas Bagus Baskara Mubarok. Inggih putra Bapak Habib Asrafil saha Ibu Birta Dwi. Wontening kaladangan menika kanthi bagya mulya kalis ing sambikala. Para bapak, ibu guru, dalah para rawuh ingkang sih kinabekten. Keparenga kawula atur bilih adicara tedhak sinten punika minangka pangajab, minangka donga, minangka pralambang supados lare menika saged mandiri, boten gumantung kalian sanes. Namung gumantung dhateng Gusti Allah ingkang akarya jagat. Wondene sampun titi wancinipun adicara tedhak sinten punika wontene kaladangan punika diwiwiti. Adicara ingkang nomor 1 pramila keparenga wonten ngarsanipun Mbah Kakung, Mbah Putri, Bapa lan Ibu kawula aturi sumadyo ing ngarsa. Kapurwakan kanthi sungkem nyuwun tambahing donga pangestu dhateng pepadaning Rama miwah Ibu. Nyuwun tambahing donga pangestu supados adicara tedhak sinten Kang Putra ingkang saged dipuntresnani punika saged lumampah kanthi lancar, rancah, kalis ing rubeda mring sambikala. Adicara ingkang nomor 2 paripurna anggenipun caos pangabekti. Nuri salajengipun lare punika badhe dipuntuntun kalian bapa miwah ibunipun wonten satumujune napak jadah 7 werna. Napak jadah abang, ingkang jadah oren, jadah kuning, jadah ijo, jadah biru, jadah jambon, jadah ungu ingkang sedaya kalawau minangka pralampita sumageta sedaya sifat-sifat luhur wonten ing diri Dik Baskara Mubarok. Inggih punika sifat suci, tentrem,